Ujar, umpan luar. Sayangnya biasanya karang-karangan bolong. Pencaan mana ngono. Berdesane kan bareng, karang-karangane ya bareng, sayang isu. Enggak garbal beduk.
Medi. Oh, oh karene. Karena ya. Oh, iku kan luar iki. Habis ya wayu mantap. Ini. Bisa apa? Mantap. Mantap iki. Anu. Oh, Braun. Braun. Pantau kono kono. Sik bolo. Kupat luar. Oh, Wani aku lek dhewe. Mosok ra wani. Mosok ra wani. poteng. Awake dhewe iki lho ra tau gawe wang yo nanti-nanti yo. Yo. Aku ki ket biyen iki bujang iki dhewe nanti-nanti. Kok gampang dhewean. Iki anu ah. Ujaran. Iya. Malam minggu ke Kopsri main no Maron. Ngene jaranan ngenane. Selapan. Lapane Jonathan. Enak tiba iki ngene bolo kuwe iki. Tapi ya. Iya. Ngene Oh, Mas. sing ngene tahu. Iya, tapi lek sing dhuwur. Cor. Iya, yang tahu selapane yo anu. Pincaan. Oh, Iya, Kopsri main. Kopsri. Ono watu kene Senggono. Endi? Oh. Sik tapi lenyam tapi. Lah ngene iki tawani wager ya mendal. Ngarite iki lho. Yo, ngarite iki lho. Bor. Tahun 11. Gagar ya kara-karane gagar ya. Mana? Gagar ya biasanya kara-karane. Iya. Nen. Sik bolo, ndonga sik bolo. Amin amin sik cek keduman berkat nek mulih. Gambar ini Pak ya. Ayo ki apa beriku iki? Jeruk. Jangan ditoleh lek ngono iki. Lek mulih wis diunduh. Langsung pecel ambune. Heeh. Sendok sang ngono langsung ambu. Iya, jangan ditoleh. Lek ditoleh lali-laline lho. Wah, ngeri ya. Posisi sondel bolo. Selo kurung. Negara bagian Kaumrejo. Kok Bleki? Bleki kentaan demit Bleki. Lah ngapusi kentaan demit iku, rek kebagian iku. Mangko tuwe kok teko wong kok. Tuwe kok ngene wong kok. Ning kono sing imbang nggo. Kaude. Yo tentu biar ae aku. Terus arek kok sing rumah aku. Wes Oh, ngono. Tahu mrene yo ndek bola ndek ngisor kene kok. Oh, ndek balon isor kene. Yo, dimana aku. Mm-mm. Aku ada ndek kene. Wes seru enak. Penontonnya full. Penontonnya full. Mboten mriki ya. Oh, penontonnya jos dhuwur. 5.000 penonton. Ujar bolo. Ujar. Berarti ki dalane sak durunge mlebu mrene mangko berarti. Oh, cedok tambah cedok. Ya, tambah cedek, kliwatan iki, Mas. Kliwati. Warahmatullahi Lo wabarakatuh. kau dhewe munggah terus. Golek mulih kok kene kan kiri jalan ono lapangan. Lapangan voli ya ono kono. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Hadratul khairum dumateng para alim ulama ingkang tansah kawula taati, dumateng sesepuh dini sepuh ingkang dahat dineteran, lan dumateng sahibul hajah ingkang pinuku ing karahayon, boten katanukan dumateng sedaya para bapak, para ibu, para Ya apa penonton iki? Ya apa? ingkang dipunmuliaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amur mangkani anggen kula matur semoga tansah kula dherekaken munjukaken rasa syukur wonten ngarsipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanugrahan, kerahmatan, kenikmatan, taufik, hidayah, ugi inayah. Dumateng kula telah panjenengan sedaya sehingga sak temah Ngliwati alas engko malah bahaya. saged rawuh manunggal wonten ing mriki panggenan. Sedayanipun kawontenan kahanan rahayu wilujeng boten wonten pepalang setunggal punapa kemawon. Sumangga ngaturaken wasan alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat wa salam tetep mugi katur tunduk Bayu ki padha mbak. wonten ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Telkom karo Didi kok terus. Berarti kerajaan panjenengan sedaya menika selaku umat sepuh ingkang sangat mengharapkan syafaatipun. Mugi-mugi wonten ing dinten akhir kula panjenengan pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Para bapak Ono XL ya pena. kula hormati. Gantri pena. Wonten Telkom ing ya mriki pena. kula selaku mewakili nggih niku saking keluarganipun ibu nggih niku niki nek dicro ibu sing anu ya. Ketuaan. Nah niki sing mbak ya. Tapi nek bu niki bu guru nggak ngoten ya. Nah niki Mbak Eva Octavia niki sian iki nanti omong-omongan kali boyo ya. Nalikane ujian ya. Dadi omong kali boyo niku ngeten. Nek kapan-kapan aku melok ujian iso lulus melok P3K aku kate nanggap jalanan ya. Lah sarene sing cita-citanipun Mbak Eva iki dikabulaken kalian Allah Subhanahu wa taala nerusaken perjuangane yaiku ibu kita Kartini utawa dadi Omahe ndi kok? guru ya. Omahe kok karas. Oh, Kok atase P3K kok lah iki lak yo Masjid? partai sanes ya. Karas, ya? Nek sampeyan Iya, masjid, P3K anu ki. itu Iyo. ngeten nggih singkatane. Karas. Masjid Karas. Nek kira sampeyan nangkepe Partai Persatuan Nggak, Pak, ya, Pembangunan Sondo. Kaum Rejo. Yo. Aku Sanes rono. itu ya. Inane P3K. 2 minggu ki. Niki singkatane pegawai pemerintah dengan perjanjian kartu kerja. Aku Alias tahu Mbak Eva. Bapak iki Nggak tahu aku. sampun dipun angkat. Mari kok niku malang enane iki jadi marang ono mape. pegawai negeri. Lah pikirku lek sik Niku ngene TMP dadi ngono. guru. Alhamdulillah. omahku jujur tempe. Oh, malah kok. Keranten iki napa? Ketane titik. Nadare kang sae iki Karo aku. badhe dipun Aku niku ngegrep ya keluarin. kok sing dhisik kok dibeli. Keranten napa? Ora ganti sing Cita-cita ganti iki admin. sampun dipun kabulaken kalian Allah. ngerti aku yo. Dados Gawe meneh, nadare wonten ing dinten gawe menika maneh. badhe Gawe dipun maneh. keluarin. Gawe maneh. Endi wis duwe. Lah niki ngangge syarat iki enten kelur-kelur saha sesajen iki ingkang dipun weningani ingkang miwiti babat Bekah Perawan niku wonten dusun Serokurung Desa Kaumrejo. Sing manggone wonten Keblat sekawan gangsal kamekoni desa. Aku Pramila sedaya menika telepon Pak ya. weningani. Amerika ki ndi? Dipun paringi bedaharan semono Bondo Arum supados kriya kersa nyakseni bilih
Nah, daripun Mbak Epa menika Kok kene kiri jalan apa kanan jalan? Wari. Sampun ngantos wonten tagihan ingkang tanpa utang. Kanan. Lan sampun ngantos wonten danyang ingkang nagih kang tanpa utang. Ini warung buku Ugi Asia. sampun ngantos bangsa alus ngono. ingkang nagih kang tanpa utang. Keranten nadare wonten ing dinten menika badhe dipunluwari mugi dipundungi kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Calone karnaval iku cedhek. Lan iki Mbak Epa. Oh sing abang. Iya. Simas derengken setahun kira-kira nggih. Perkudara. Mumpun lebih. Iya. Niki dereng gadah turun nggih. Muga-muga penjalukane niki dikabulaken kaliyan Allah nggih. Lah rumah tanggane saged dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah, warahmah. Mugi-mugi dipun paringi keturunan putra putri ingkang saleh lan salihah. Sampeyan sing ngomongin yang sepang. Ugi saged migunani dados kebutuhane agami bangsa ugi dhateng negari nggih. Lan mugi-mugi gesangipun dipun paringono rahayu rideng sak sapa sampun ngantos wonten alanganipun setunggal menapa-menapa. Lan mugi-mugi Gusti Allah tansah maringono kekuatan iman saha tetep Islam. Saged diputuhaken saking sedaya bala lan musibah saha fitnah ugi saking wabah diputuhaken saking sekathahing pancabaya ingkang wonten donya. Ditepehne brayune Burun-burun dicepakne rezekine. Amin. Allahumma amin. Gak kena kene. Iya. Lan mugi-mugi Lili abot aplikasine kok. saamdane kupat luar sama jaring beras kuning minangka luaring nadar Gawe apa ya? Wirid. sedaya keluarganipun pakatan sah dipun diberikan Allah Subhanahu wa taala. Dipun paringono pinanjang umur ingkang panjang so ingkang barokah. Dipun paringono rejeki ingkang kathah ugi saged barokah. Kangge sangun gesang wonten alam prisem gak iso. Kangge sangun ing ibadah wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi gesange tetep dipun kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Para bapak saha para ibu ingkang kula hormati, niki kula nyuwun dumateng panjenengan arupi wasan surat Mboten mangke gak iso ilang ya. Dumateng dengan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya kapilih paling. Ingkang nomor kalih dumateng Oh sing anu ki ya, sing mek saulan ki. Mugi-mugi anggenipun Prisma sing lawas. luwari nadare wonten ing dinten menika. Kata katuk ridho saking ngasanipun Allah. Iya ora kena dilai. Lan mugi-mugi wilujeng ingkang nyaraken saha ingkang dipun siaraken. Malih Lan berlana. wilujeng ingkang sami nonton. Sing lawas Bang iso ya. Sami sadean. Aku sing lawas no iki. Ingkang sadean. Lah iki lawas. Ingkang kathah barokah. Saya prisem lawas ya. Asal dalipun Allah Subhanahu wa taala. Iso ya berarti download sing lawas ya. Mustafa Muhammad Tapi sallallahu plus tuwe alaihi sama wasallam. kopling, lek gak sama kopling langsung versi anyar maneh kok. Aku tahu jarak seminggu balik anyar maneh kok. Iya kan. Mari download sing lawas, sing apa Play Store tak opno. Gak tak aktifno ngono lho maksudnya. Cek gak memperbarui maksudnya. Dalam perjuangan Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Nomor anyar maneh metu warteg make padahal sing lawas. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Berarti kan update dhewe ya. Iya kan. Otomatis. Iya otomatis. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan tujina biha min jami'il ahwali wal abad wa taqulana biha jami'al qadat wa tutahhiruna biha min jami'is sayi'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tubalina biha sholgoyat min jami'il khairati bil hayati wa ba'dal mahmat. Lama inna nas'aluka sholatan bidin wa afiatan bil jasadi wa jihadatan bil ilmi wa barakatan bil rezeki wa taubatan qabla warahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut
wana data minanari wal apa Lah, aku ngarani bayangke bandengan timbang ke jalan. Wahabana Jalan karamata modene binaka dek anta mani ya. wahab Lek Robana bandengan aku ora wani. Wabil akhirat Lincing ya. Saiki garepan mari modern terus dunggane lah sungune sing ngene iki. Wa ala alihi washabihi wasalam subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin biridhonillahi ta'ala al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iya kena nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Dumateng para bapak saha para ibu ingkang kula hormati, mekaten ingkang saged kita aturaken enten kasar sarune atur kula nyuwun agemi pangapunten ingkang sakadhah-kadhahipun. Jaya Senggono ke gandengane meso tunggal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Iya. Nah, minggu ki. mangke baca upan-upan iki mboten syukur kok. Iya. dibadak, nggih. Gandengane meso Iki ngene. enten dongane. Etanku pepet iku kan Dongane iku nanggap jaya. syahadat kaping 3 Iya. sholawat kaping Satu 3. kali ono kok. Iya. Menawi niki Campur ya? Campur. Ya, gandeng mesti iku. Tanggane niki najaripun sampun Jaya Senggono luwar. kene ya. Heeh. Lan ingkang kula suwun dumateng para bapak saha para ibu, menawi niki mangke kula maos sholawat panjenengan kedah Bakir. nggih. Keranten sinten sing boten purun jawab. Oh, Waturjo. Jawab Karena salah paling nggih. biyen niku lho saya. Oh iya. Niki bakal boten Iya. oleh sapaan. Pramila saking punika lan niki mangke Oh, lek karo Desi Yun rong kondang ya. Ayo kondang. Heeh. Durung. Iku kaitan live kok. Kaitan live ki nomor kondo, subscribe ku 53. Manono kedua Yun niku Mbak Desi, kau 82 ngene. Aku ngerekam aku iku mageran. Bismillahirrahmanirrahim. Sing bledos tahun berikutnya ngenku. Asyhadu an la Yun ilaha terkenal iki. illallah Sing wis viral. wa asyhadu anna Bledos iki. Muhammadar Rasulullah. Waturjo sing bledos meneku tok. Aku gak Asyhadu an la ilaha illallah ngerti ku wa ndek TikTok asyhadu anna kaya tenar iku Muhammadar ta. Rasulullah. Iyun sing Asyhadu an la ilaha illallah. Nah, Widya Stutino yang matur nuwun, terima kasih supportnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Ujar, umpan luar.
iki kok malah gak tau lep. Baru. Rame belum? Rame. Oke, sing dhuwur pol, isor ya pol rame.
aman kopi. Rawa maple. Karena yang terakhir main sondake 2 tahun yang lalu kayaknya. Bro, 2 tahun yang lalu kayaknya me awan tok kayaknya. Sang geni yo melok nusel. Oke, matur nuwun bolong. Oh, wayangan. Iya lah berdesanya bareng kau merjo.